Ari sang mahayagi sawasya semati mungguing pacrabaan mungguing pacrabaan tangmani aningali wong wijiling sesangka wijiling sesangka kang saking arganing arti ugek sak tulita mel kono kenggo selanjar kesel ndak asam urate kumat ora ngawur dole ora Pak ora matur nuwun nggih Gus sampean pun kersa rawuh jebul tinemune ndara-ndara kula para Pandhawa tesih emut kalih Semar, tesih kelingan karo lelabuhane Semar. Bab perkawis labuhan kula mboten sah diemut. Awit kula menika nek ngekeki wong kula tulis ngen banyu ning nek kula dikeki wong kula tulis teng bathuk. Nek kula ngekeki wong kula tulis teng banyu niku sak gebyaran langsung ilang ning nek kula dinehi wong kula tulis teng bathuk selawase urip mboten bakal bisa ilang watone urung ketemu penghapuse mlung saking menika Gus matur sembah nuwun pun tanggap kalih karepane Semar sinaosa pendhawa mboten sangkem anggenipun rawuh tering mriki mboten dados menapa awit kula menika sing penting pengarep nyambangi karo kawulane ning Karang Pratisan niku malah samangke luwih cepet anggen kula badhe miwiti mbangun kayangan. Iya Kakang Semar aku yuga njaluk pangapura ya Kakang. Nganti kaya-kaya aku wis lali karo Kakang Semar. Ya Dipol aku njaluk ngapura. Nganti kaya-kaya aku wis lali karo kowe. Moko labuhanmu pancen bener gedhe. Tumrape para Pandhawa, tangel ampun Pandhawa iso dadi kaya ngene yen to tanpa lelabuhane Dipol kakangku. Pahala mila nika. Mila saking menika bab perkawis niku mboten sah dieling-eling. Pun saniki mlaku bareng enten pait dipangan pait, enten legi dipangan legi. Pun saniki kula ikhlas lahir batin, kula kepengin miwiti mbangun kayang. Lan apa pun dibeta. Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sadane, Gus. Iya, Kakang Semar iki wis tak gawa. Mula Kang saka kuwi diage tampan ana wujuding pustaka Kyai Jamus Kalima Sada kinarya miwiti nggonmu bakal mbangun kayangan ya kuwi panjuwanane para kawula sak negara Ngamarta, Kakang. Wong
Semareka den prayitna titiane gandayane Trisunya Purama Sasi Gelar-gelar semeti tengahing latar tengahing latar kula pun bersedia nampi kanthi lantaran apa mawon mugi-mugi sedaya menika saged dados rana tentremilan maluyaning raja wonten negaring Astina Gus. Cepeng kula tak nyuwun idih palilah kula ajeng ngujubke donga kula arep ngebrake mung-mungan kula ajeng miwiti anggen kula mbangun kayangan Gus nuwun sewu kula aturi tingkem netranipun lajeng kula aturi mbikak paningal batinipun Gus. Iya Kakang Semar. Iya Dipol. Nggih. Nala gareng meremah. Mpun, Pak. Athik isih mentolo, mataku sing kira. Senane ora. Mpun. Saniki kula miwiti anggen kula nedya babat dungkul. Bangun kayangan inggih bangun moralipun para kawula, Gus. Tansah marpamuring sukma sinukmaya winaya ing ngasepi sinempon telenging kalebu pambukaning warana talen saking liyap sigra tingkem netra Sang Lurah Semar Badranaya nalika semanten nedya ngujubaken donga marang mangwasaning Dat Kamurwing Dat sinambi amundi pustaka Jamusmiyang Jimat Kalimasada ketacak eling-eling najan jatati ngaceplik nanging tirampa kang dadi sediane sasedyane ana sakciptane dadi aturing Sang Lurah Semar Badranaya nampi marang mangsaning Dat Kamurwing Dat nalika semanten dadi kelakon anggenipun Sang Lurah Semar Badranaya ambangun kayangan mambangun miturutipun para kawula sak negaring Amarta dadya ayom tata titi tentrem kayiwanane para kawula sak negaring Amarta kula wau.
Raden Prayetna ramane role semuri reka balik titihane gandayane ampun tentrem kanare Gus. Sakniki ming kantun kula kalian panjenengan nyaketi kahanane para warga. Pun mangsawang mengki lak benten ulate kalih sampean pun nyenengke. Iya Kakang Semar. Nggih. Mila mboten sah nenggo lama-lama lagi. Engko diwiwiti iki diwiwiti anggenipun bangun miturutipun para kawula Gus. Permara remangus swamya ngambrangang kadhe karananing kaswase Diratus paripun inggih sami mbal wacana kasaruge genjo bebangan setang keping mriku pasiban pono amuk ana gesang kilurah Petruk kantong belum melajar api andem awet nyumurupi kawotan karang kadempel Mir anu sapa sih anu Pak ketiwasan Pak melayu ketiwasan Ndara Antareja Ndara Setyaki dhewe-dhewe saking lemewe jan iki ora dindeg-dege iki mengko malah kanane kriwian dadi grojogan kuwi dadi tangisan gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon Nirgenjang alis risang mawekan drowong Sinuwun opo Kakang Semar nyuwun ngampil melih pustaka Jamus Myang Jimat Kimasada. Iya iki Kakang Semar. Mengo. Push. Mlothok iki. Napa niki Sun? Pustaka Jamus Kimasada. Ah, nggih. Nyamer. Tandangane dhewe iki aku apal polahe anggere kaya ngene polahe sapa niki aku apal iki enek ora enek iki enek mitra roang kamruh awake dhewe truk ning jerone iki alah wis ketintekke wae mati Semar Wadrana Hush!
Ayo. Oh. Tut. Oh. Sukma sina kwaya winaya ing asepi sinimpen telenging kalbu apa meneng wae pendunang-pendonong kowe mau ngopo nyikep aku sampean Kang Slupan kok apa iya? Heeh. Diomongi kosenane ora. Aja sok ngelamun. Mikir apa? Mikir yang dia sudah bahagia bersamanya. Ora usah kakean pikiran meneh. Iya duh. Wis ora usah kakean perno-perno. Sampeyan nek ngantuk kayak mriko. Iya. Aku arep kae Ndara Antareja isih. Isih bedhigasan kaya ngono kae. Ya Petro. Tak tangkepe tak cekele iki. Kancaku dipateni. Metus ragane Ndaraku. Ayo, ora ngeyel kowe. Ora ngeyel. Untung iki kategorine udu neurotoksin dadi isih rada ora bahaya iki isih ana penawar ya. Rampung, Pak. Lah kae. Endi? Kae isih akeh kae. Wo iya. Wis benke wae. Wis benke wae. Durga sisan kon maju. Hei! Bathara Durga. Betari. Betari Durga. Senengane ra. Kon maju wae, Petro. Aku selak kangen karo Durga. Selak. Aku arep ketemu karo Durga. Kon maju, Petro. Tobat. Sing ngakon sapa kaya ngono mau? Sing ngakon sapa? Aku ngetes lek terus kok.
Kira-kira ki dheke ngenengke iki Solo apa Yogyakarta iki. Aku tak tok-tok seolah-olah sampak. Kendange dlandung-tandung, drame des. Balungane bingung ngarep ngenut sik endi. Kendang apa drum? Ora ngawur lho sampean lho. Ayo. Ayo apa? Semar kon murung kele nggawe kayangan. Tak gaweke nek mung kayangane tak gaweke. Sing gumbandel tanpa centelan to. Dudu kowe iki kok ngawur ora wae. Durga ndi Durga? Durga iki ya aku iki, Mas. Ayo. Trima ya kaya ngene ora trima ya kaya ngene. Pokoke harga jadi wis pira ya. Lambemu ora. Mer, jile. Ya. Senang kula kowe aja lali marang aku iki cahayu. Cara nalikane nandang susah sapa sing ngancani tobat Kakang Semar. Aku iki jelek ngetokke kowe iki aku iki jelek jane. Pendak-pendak wayangan arep tancep kayon sing metu dapure iki terus. Nganti menjan mekamu sampun kados mekaten. Ora. Bali yo. Gelem bali ora? Gelem bali ora? Inggih. Bali. Inggih. Bali. Kae sandangamu sing duta pepe ning kono go bali. Inggih. Nolong gareng apa lho tanggo lho? Mboten. Ora. Dinggo ya gegedhen awakmu wis semono. Senengane semangkean ora. Kakang Semar kula nyuwun pamit. Bali. Nggih. Ayo bali. Inggih, nyuwun pamit. Ayo bali ora usah jingkrak-jingkrak barang. Inggih, nyuwun pamit Kakang. Ayo kendang dicaketi Gusti aku wedi ngopo eneng Werkudara alah ora urusane nek mung Werkudara wis sepira Kakang entenono aku. Apa iki sing jenenge Semar? Kowe roh aku kok ndadak nanjihke? Apa urung suwe lehmu dadi buta? Kepiye maksudmu? Kowe roh aku kok ndadak nanjihke apa kowe Semar? Apa kowe ora apal karo aku apa piye? Srawung seprana seprene kok ora. Ndadak nganggo barongan ngono barang iki kek men ngopo kowe? Arep jadilan apa piye? Ayo. Mboten sandadak sampean niku
wujud sanes Gus, kula niku nek ngerti sampean ngoten, nek ngerti niku sampean nggih tetep sampean mboten saneka werna. Aduh Kiai Semar. Kakang Semar aku njaluk ngapura ya Kakang Semar. Mboten sanjung ngapura kalih kula. Mang nyuwun ngapura kalih alam. Mergo sing sampean pun rusak niku ngalam donya sak isine sampean rusak. Ngoten. Kula niki ming titah sawantah kula nggadahi sedaya kalepatan pun. Mrika manunggal kalian ndara-ndara Pandhawa wonten ing Karang Kadempel. Iya Kakang Semar. Edan aku njaluk ngapura tenan Kakang. Aku iso-iso kepetengan atiku kan diwatak angkara murka. Wajar. Wajar kaya. Mboten apa-apa niku lumrah. Niku lumrah wong kesusupan watak angkara niku lumrah Gus. Edan Semargi aglak ya. Kuwi apa ning kupingmu iki headset apa kepiye bunder-bunder? Ora ngawur kowe Semar ayo. Ayo wurungno lehmu mbangun kayangan. Wis rampung. Arek ngopo sampean? Pun nggih saniki manunggal dadi siji niku bareng saene ditepas. Sumuk nganggo sandangan utan niku. Aduh Kiai Semar. Ampun kok manunggal iya. Sumanggang rasa sumbar mawa lindro bumi konjing tak kira wis ora enek wong urip mengkari gangsaran kokean pola seblak ke barat wong-wong sing ora trima karo lelakone Semar Keparat. Manjine wis paripurna. Kabeh-kabeh padha slamet. Widonge nggo menyura. Mboten apa. Saiki mboten masalah. Lungeng gadung. Bekas mboten. Pun sedaya pun kabeh. Iya. Anggen kula mbangun kayangan sampun kula
sampun kaleksanan kok sampun kula. Sasar susur cangkeme Semar ki nek omongan. Matur nuwun nggih Gus, sedaya sampun paripurna, sedaya sampun sami mangke wilujeng mangke rahayu. Ngapunten iki bubare nek mungkin nek teng daerah mriki tesih kesoren. Iya. Biasanipun jam 4 punjul. Iya. Ora dadi ngopo. Nggih. Niki ngapunten nggih Bapak Ibu para warga sedaya, awit sinden kula menika sampun teler. Kula mboten tega nek kula men jane tesih gugu mawon karep kula. Ning rencang-rencang kula niku sing kula serung. Niki mengke enten sing bablas teng pasar waingan nggih wonten. Sing adol kurban nggih wonten. Mula saking menika dipun gelak wancine, dipun gigi mangsane nggo awi gek do beres-beres. Golekane sak anu wae. Sak ubekan tok wae. Sak nek ning kene tradisine golek terus kudu tetep metu. Iya Semar ora apa-apa. Mas Sulis sekarane sing anu kae wae, sekaran cakil kae wae. Ora apa-apa. Iya Semar. Matur sembah nuwun nyuwun pangapunten sedaya kalepatan. Niku kula pun dinjen kalelek kasiden. Sedaya kalepatan kula nyuwun pangapunten, lepat atur jagung pangaksami, mugi-mugi sapengker kula sarumpungan wonten paraga ing tlatah kita sepake rahayu wilujeng. Iya, mboten wonten angin tunggal menapa tansah manggih widata kalih sing rubedane ring sampingala Gus. Iya. Mugi-mugi slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton tanggapan, slamet sakabeh-kabehane. Ampun lali golekane sekarang sing cendhek wae mesake sinden-sindene.